Nggih. Nggih. Kang Mas. Lun. Pak Lurah ngersake atiku lega. Lega wis kelakon sing duwe gawe. Nggih. Plong rasane. Heeh, Mas. Nggih. Ibarat udun ki wis bledos wis kepenak rasane. Iya 5 dina ya Allah. Lek ngarep-ngarep arep ndang mantu ki lho Mas. Anggere enek wong mantu ngono kuwi wis direp-rep. Aku sok kapan ndang tularan iki wis ketularan Pak. Niki rencana badhe kagungan hajat melih njing napa Pak? Jek suwe. Direncana njing napa ngoten Pak? Mengke kersane kula panjeri riyen Pak. Arep manjeri malah. Ben ora ngajak liyane. Oh iya. Meletik kowe. Bengkel las po meletik. Ya, Atiku lega. Iya, kita berdua ya Kang Mas ya. Karo Pak Simin. Larang kok ngene. Karo Pak Min. Ya Pak Min, ini Pak Min. Ben fungsi paru-parune ya rene. Ben fungsi paru-paru. Lah kok mati Dik ben fungsi. Ora urip. Awet umur kok kuwi. Ya Pak. Ati. Non? Pak, badhe nembang Oh, Mbak. duwete ya ora to. Mosok ora. Oh, lha iki Pak Lurah sampun capek. Sadurunge wis nganu lho Mas. Ora iso to? Ya dhewe. Ya. Mangga kanca-kanca. Monggo. Muda laras. Legani dawuh tuan rumah. Nggih, yo. Nuwun inggih matur sembah nuwun.